Wah, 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 lagi, lagi, oleh jati ganti sampe iki lah, kait dulu, oh, ini jelas tua ini. Kulite wis klontok godhonge cilik-cilik. Wah, iku juragaku meni seneng iki. Wah. Najan kowe cilik ning kowe landhep. Kowe wis pirang-pirang emu baturi aku nang alas iso ngetoki. Wit sing payu didol. Iki ora ana wong to iki. Aman terkendali. Wong piye meh wong ngene iki yo. Keco ngene iki yo melu petel golek etok. Kok wah. Jan metu banyune sampean. Tuwa iki mesti. Wah, suarane di waduh. Ambune kok wangi ya. Kok sen mandek. Sopo kae? Mandek ora kowe. Mandek. Iki bocah kecekel to. Mandek le. Cah ganteng mandek. Wah. Dugi mriki to Mbah jenengan. Lah kowe kok ya teko kene? Apa? Kula kerja, Mbah. Kerja dengkulmu amoh. Anu lho, Mbah, pripun wong pun kadung nek kontrak lho, Mbah, kula menika. Kena kontrak jan iki. Dengkulmu mlocot apa piye kena kontrak. Sura. Nggih, Mbah. Untung wit iki ora ambruk. Wit iki paling tuwek neng kene sak ngerti aku cilik iki wis gedine ya wis samene iki. Kowe kok ya tega arep ngetok iki Lah, pesenan lho, Mbah. Pesenan kakekmu apa piye? Iki ning alas ora omongane lek sore nek duwe lek mbahmu ngono. Nggih. Jadi ngoten niku, ngalas iki ya sapa sing duwe? Wong ngalas iki Gusti Allah. Kowe iso nyebut lek Gusti Allah. Gusti Allah iki nyiptane kabeh iki ana fungsine ana gunane. Kowe ngerti ra gunane wit gedhe iki apa ya? Wit gedhe kuwi dienggo nanggan air lek pas udan deres ngono kae banyune diserep diungkane ning wit kono. Oh. Nggih, Mbah, tak kethok metu banyune jon ngono. Tak kira nangis. Nangis patakmu kuwi. Kuwi iki yo nyimpen banyu engko lek udan deres ben ora teko nggone warga. Dadi ning kuwi salah kuwi diciptane wit sing gedhe-gedhe iki dienggo nahan banyu. Bene aman kok ketoke resik engko lek udan deres banyune neng desa peto. Lah nggih, Mbah. Kok ya ora tekan semono ya, Mbah. Lah kowe ora ndelok TV. Delokno nang Aceh Kalimantan kawis banjir kaya ngono. Banjir kok sing teko udu balatane resek-resek. Banjir kuwi sing teko kok iso glondongan kayu. Wah, sing gedene ora umum. Sampai pas banjire diusung nggawa truk. Lah utek mener, utek petuk ya ngono. Wah, arep dadi ngono kuwi.
Lan nek ana banjir ana kene kok gelem nanggung dosane besok tekone pangeran piye? Sura kowe ngothoki wit. Wit ki tak gawe dienggo keseimbangane makhluk urip. Iki panguripan nggih njaga banyu. Lah kok kethoki nyauri piye ora isin lho besok. Terus dhuwur kae deloken manuk-manuk padha urip nang kono. Padha nusuh. Padha akeh nang kono babar pinangkar. Urung wae dipangan kuwi kancil cilik-cilik kuwi kewan-kewan kuwi uripe akeh. Panguripan akeh. Urung nek manungsa engko sumbere teko desa-desa dinggo kena nggih nandur uripmu kuwi wetengmu ya. Iso kowe tega ngethoki wit kaya ngono. Kowe saiki leren apa ora? Kowe iso metu saka kerjonamu kuwi apa ora? Golek gayan liya kana, nguli-nguli kana. Oke. Murid yo iso, meter-meterne apa nang pasar kana yo iso. Nandur. Aja sok ngetak-ngethoki. Kowe rumangsa nandur ye. Mboten, Pak. Pirang boro ki nanduri sing ben akeh malah kok kethoki. Wis saiki hali aja kok pindho-pindho neh lho ya ora ngetok eman-eman wite ya. Nggih Mbah, matur suwun Mbah nggih, matur suwun.